بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ولا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله. Bapak Ibu sahabat jamaah salat zuhur ingkang tansah kula hormati ingkang dipun hormati Allah. Puji syukur semoga tansah kita tunjukaken dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan, kanikmatan saha hidayah dumateng panjenengan sedaya lan kula. Mahanani wonten ing titi kalenggan sang punika kita sedaya tasih dipun pinarengaken nyawiji sak perlu nindakaken salat zuhur kanthi berjamaah. Selawat nyuwun rahmat monggo tansah datang pendhat tapi sungsungaken dateng peswatur hasanah kula panjenengan lan kula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng sedaya keluarga garwa putra para sahabat sumrambahipun dhateng panjenengan sedaya lan kula ingkang sastu tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing kinjang dinten yaumil kiamah. Amin. Nyuwun sewu keparma kula migas kamardikan saha munggel anggenipun ibadah dikir Bapak Ibu lan jamaah sedaya. Terus terang mawon janjane kula iki bingung ajeng matur napa. Kalih minggu napa tiga minggu kepengker kula niku dipun dawuhi kalih Pak Dikam benjang tiga minggu melih jenengan gini. Kula kaget. Sebab napa? Wonten ing papan mriki menika kathah para winasis, para pinter langkung-langkung babagan ulah agami. Wonten Al Ustaz Ali Usman Basori. Wonten Al Ustaz Muhyiddin. Menika terah alim ulama kiai ingkang gunakara wonten ing Kelatan Mawi lan Banyuwangi. Wonten Al-Ustaz Mutasir Makhluk menika ugi wayah kiai saking Kelatan Purwokerto Banyumas. Lan nek kula menika Ustaz salah kedaden ya Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati nanging gandeng menika dawuh sak saged-saged sak kamat-kamat nggih kula matur sak saged kula. Bapak Ibu jamaah salat zuhur ingkang tansah dirahmati Allah. Sak saé-saénipun Al-Qur'an menika dados pitedah dhateng gesang kula panjenengan sami. Wonten ing Al-Qur'an menika Allah nyebutaken kathah wonten dawuh-dawuhipun
awisan utawi larangan-laranganipun menika sedaya dipun serat wonten ing Al-Qur'an. Salah satunggaling dawuh lan ugi awisanipun Allah menika dipun serat wonten ing surat Al-Hujurat, surat kaping 99 ayat 14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu istanibu kasiran minadhanni inna ba'dhadhanni ism. Wa la tajassasu wa la yaqtabun ba'dhu. Ayyuhibbu ahadukum ayyakula lahum akhihi maitan fataristumu wa taqullah innallaha tawwabur rahim. Ingkang tegesipun, he wong-wong kang padha iman, padha dono utawa sing kirana yaiku panyatra. Satemene sawijining panyatra iku kalebu dosa. Lan aja sira golek-golek utawa goleki keluputane wong liya. Lan aja ana ing antaraning sira ngrasani marang liyane. Apa eneng ing antaraning sira kang demen utawa remen mangan daging kabange sing wis pejah utawi mati. Lan takon marang Allah sakmene Allah iku kang maha nampi tobat lan maha asih. Wonten ayat menika jelas Allah menika ngendika aja kok batin, aja kok ucap rasani. Sebab Allah sampun ngendika nek padha sing kirana saka panyatra. Panyatra menika batin prasangka buruk utawi buruk sangka. Batin mawon aja napa melek ngucap rasane. Menika digambarake kali Allah. Apa mentala yen sira mangan daging kadange sedulure sing wis terjah utawi mati. Tentu mangsa jijik. Menika surat Al-Hujurat ayat 14. Bapak Ibu ingkang rasa dipunhormati Allah. Nanging nyuwun sewu, kadang awisan ingkang kadosipun sepele menika nanging kadang wonten ing kiwa tengen kula panjenengan kadang nggih tasih sok wonten umpaminipun teng ngarepe A mengke ngelek-elek si B, teng ngarepe si B mengke ngelek-elek si A, terus mawon ngeten mawon. Padahal menika ugi larangan utawi awisan ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang tansah hormati, ingkang dirahmati Allah. Lajeng wonten ayat 13 Allah ngendika malih, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa waja'alnakum syu'uban wa qabila lita'arofu inna akramakum indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Hei manungsa, saat temene ingsun wis dadekake sira saka wong lanang siji lan wong wadon siji. Saat banjure ingsun dadekake sira kuwi berbangsa-bangsa lan bersuku-suku supaya sira kabeh padha tansah kenal. Saat temene kang paling minulya ing antarane sira ana ing asanipun Allah yaiku wong kang paling takwa. Saat temene Allah iku maha pirsa lan maha teliti.
Wonten ing ayat 13 menika jelas Allah menika ngendika inna qawmum indallahi atqakum. Bapak Ibu ingkang tansah dipunhormati Allah, wonten ing gesang kula panjenengan sedaya menika sainggiling-giling sak dhuwur-dhuwure jejer kalenggahan tiyang menika senadyan sugih bondo, sugih bandu, sugih krono pinces, bebasan bandane seprapat jagat duwe pangkat menika wonten-wonten artine wonten ngasanipun Allah. Sebab inna aqwamakum indallahi atqakum. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, wonten ing mriki saestu kula namung ngajak dateng kula pribadi mliginipun dateng para bapak ibu sedaya. Umur kula panjenengan sedaya menika saya tambah nanging estunipun kesempatan gesang menika saya seperti dados tak saged-saged monggo estu-estu kula kita tingkatakan ketakwaan kita lan keimanan kita dhateng ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Wekile mekaten sekedhik ingkang saged kula aturaken mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula menika boten kalebet tiyang-tiyang ingkang pegah nampa larang ngampe pitutur becik. Nek saya dangu kula kelimatur dan saya sasar susur saya dangu